Yanti kene entek kan. Ini ora dingengei yo. Lah ngene tuku pira ora ro entak ngul bar magrib kok kirinyo. Malah ngulane anake. Sopo? Lah memang kaya ngulon ta nyelak aku ning kene, Mang. Emang nukane ibu ini bujing Dimas. Wis to, Mang. Wes. Wis lho iki. Pak, bocor Mbak Teh. Wah, kon ngijoli aja gelem, aja gelem. Ora masuk beli. Ugi ya, ugi. Lah iya lak kutah yo. Rarae. Yo belum sungkus rapati iso, Bang. Ayo ra sungkus kok. Iya betul, ngarep apa kuwi? Iwake kuwi. Ayo, sintul. Sintul. Berapa sih? 6 olah sampai 20. Alah yo tenan. Yo sesuk ae ngono. Yo sek tenono. Ujung wong ngene. Ada utang mata kita. Mancing kan. Ih. Oleh tak balik omah. Wah, lah kuwi to tak duwe kuwi apa aku ngono. Wah kuwi. Wah, entek kuwi. Nek Engko ben lak kancane rene sama cek sitok anu puji engko ben ben ditumar Jarni kok. Lah yo sapa to? Kancane Jarni lah. Goreng nondok nih loh. Bagian goreng nondok loh. Ben, lah iki mulo tak live langsung padha teko rene wong-wong. Piye aku digratisne sak ungkus aku gara-gara yo. Tak live-ne peh godhonge rada amba to kena dibuntel ora yo. Nek yo. Aja omong aja. Lah cilik malih titik malian niku. Ora lah godhonge cilik kan malih titik lah ngedul iki. Jan. Alah. Ora yo padha ae to. Lah ditimbang lho, Cuk. Iki sane wis ditimbang. Lah ngungkus ora iso. Ora iso, kata. Apa? Ora mau pepe to. Ora anu kok jenengan. Oh. Ora anu kan jadinya. Alon. Motor rame le. Anakmu ning ndi lho? Anu, Neng. Mancing arep Mbah Romo lho. Iki Pak Irfan balik dipik yo. Lah mung lah anak di mana paling gacak balik paling ya nego. Ya mate. Anu loro ame iki. Bangun. Iya. Tek ora duwe dawet. Nutrisari ngono lho. Nutrisari ya? Lah iki dawet lho. Engko wonge bengok-bengok ya lho. Nutrisari kugul Mbak Teh yo. Tuloren itu ya yo. Ngono-ngono utang lho iki. Lah iki. Masih jimplok masih. Tuh kurang nemen. Kurang lukat. Lah iki opo? Aku yang ada titik ngono. Bene titik ngono lah. Ya wis.
pek, iwake tak pek kapok. Ayo. Iwake tak Putri cari barang ta emang. Loro ora. iwake tak wehne nandang. Apa sih? Hah? Entak ya kule. Iwakmu kae. Tak wehne nanda iwake tak pek. Mana ya kok ngidul dalan? Tak harus stok. Oh, alah entek. Banter motor. Oh yo ngene iki lho, Mang. Mbah terus. Yo, ora nek Lah sing lampune. etan ngono kok ya kok. Alah wis padha koyo etane. Jare arep ngalor. Iya, Terus diterak. Tugel jare sikile. iya, omahe wong-wong. Ya Allah, lah akeh men iki tak gorenge. Tanpa kena kecilku. Kasihan itu masih kecil. Oh, alah. Ya Allah. Kasihan daro kasihan banget lagi. Ya ampun. Iki goreng apa tak kecil lho. Ya Allah. Boleh. Tuh, boleh makan macak sik tok sik masuk